nganggo sarung ki nyerimpet-nyerimpet sih. Ora iso trampil aku le perang. Nganggo iki kowe. Ayo kene. Iki sandangan pencak silat. Jupak dadamu ora gogrok atimu aja dundang bagong. Gelem tak bondo apa ora? Tenan kok kena terus lagi. Mati. Ning aku njaluk modar cara apa? Aja meneng bae. Kowe nyimpen tenagamu. Kowe nyimpen kekuatanmu ayo. Tibakno ning Sotama ora bakal tak tinggal loncat. Apa diwarak wedi karo kowe? Ngantemo aja meneng bae. Kowe tak jotosi kaya ora mbok rasake. Anggepmu tanganku ki enteng apa piye? Anggepmu tanganku enteng apa piye? Mendono wae matane. Kowe malso. Lho malah arep nendi kowe iki mungsuh karo aku rung menang kok wis arep lunga. Tro? Es ora dombe lho. Ora. Ayo sambato. Sambato, malso. Aja meneng wae. Cubrok. Kowe iki ngopo kowe iki? Kowe kok ahe-ahe kaya swara jaran anggepmu aku ki apa? Anggepmu kowe ngece karo Sotama. Kowe mina karo Sotama. Cubrok. Aja meneng wae. Kowe ora nyebelekke Sotama. Aku ki anak pendhita. Aku satriya. Aku tukang perang aja mentuk tinggal mbiyang-guyu. Tuprok. Ora tuprok. Aku ki anak pendhita. Aku satriya, aja kok sepelekke. Anggepmu apa? Tuprok.